Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Hadratal mukarramin dumateng sedanten jamaah sholawat kubra ingkang minulya, ingkang kula mulyakaken lan mugi-mugi sedanten dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus dumateng Agus Syafiq Basyaruddin Ismail ingkang fa insyaallah mangke paring pengaoskan sekaligus doa ingkang ugi kula mulyakaken boten kuspen dumateng Sohibul Hajah keluarganipun Al Ustadz Fathur Razak sedanten kemawon ingkang minulya ingkang kula mulyakaken lan mugi-mugi dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, kula lan panjenengan sedaya tasih saged kempal malih dalam rangka rutin yang setiap Rabu Legi meskipun tasih rada udan sing teko ya boleh gak kaya biasane, tapi muga-muga tetep dipun paringi semangat nggih. Muga-muga tetep iso istiqomah, muga-muga iso oleh ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Lan muga-muga saged dados ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kelawan waosan sholawat kubra ingkang sampun dipun amalaken mugi dados sebab kula lan panjenengan sedaya angsal kathah syafaatipun Gusti Baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kula mulyakaken kados biasanipun saderengipun ngaos monggo niku kali disambi jajane adem-adem ambek rokokan ngombe kopi panas enak koyoane. Dadi kula ngajine mboten suwe-suwe kanten mangke sing dangu niku Gus Safik jatane. Kula ngaji gedhik mawon. Mumpung niki tasik musim-musim hujan, tasik kimutan jenengan dungane nek ana udan. Tasik nggih, nek iso diamalno nggih ben ketok udan. Mbok iku udane deres, mbok iku udane mboten deres, pokok panjenengan waos dungane. Soale niku saking Kanjeng Nabi hadise yo sahih, riwayate Imam Bukhari, Muslim. Hadis niku saking Aisyah ingkang munine idza ra'a al-matara, annan nabiyya idza ra'a al-matara. Kanjeng Nabi nek nguwasi ana udan niku kala Kanjeng Nabi niku ndonga terus pundi dungane? Allahumma shayyiban nafi'an. Mantun ngoten panjenengan njaluk hajate. Dadi mantun ndonga Allahumma shayyiban nafi'an, njaluk hajatmu apa? Panjenengan butuh napa monggo nedhi hajate. Allahumma shayyiban nafi'an ben ketok udan. Wis sampean yakin wae lantaran dungane Kanjeng Nabi. Ketambahan dungane panjenengan fa insyaallah dipun kabulaken kalian Allah. Sing penting sing yakin mau iku dungane Kanjeng Nabi. Mantun nonton tambah ana dongamu hajatmu napa? Njaluk nang Gusti Allah. Fa insyaallah Gusti Allah niku nggih ngertos kok nek jenengan cek akeh butuhne dadi menungso niku nggih. Ana sing wis gak butuh. Jadi fa insyaallah Gusti Allah niku nggih ngerti kok hajati panjenengan niku napa, kebutuhane jenengan niku napa, ingkang sae damel jenengan niku napa. Sing penting jenengan purun usaha, mangke hasile tawakal dipasrahno nang Gusti Allah, fa insyaallah dipun paringi hasil yang terbaik. Para rawuh ingkang kula mulyakaken langsung kemawon niki kula waos kitabe. Niki kitabe Mukhtarul Ahadits menawi panjenengan beto kitabe monggo disemak, menawi pengen maknane nggih monggo dimaknani. Tasik awal-awal niki, ranten niki tasik 2 kali pertemuan niki kula maos kitabe. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ani wa nafa'ana bihi wa bil fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki hadise niku kan diawali hamzah sing pertama. Tadi niki munine ibna adama, asline tafsirane ya bena adama. Kono niki hadise kan diurut sesuai huruf hijaiyah, alif, ba, ta. Engko alif itu kata hadis. Dan niki diawali alif utawa
Alif niku kaitane ibnu Adam, tafsirane ya ibnu Adam. He anak turune Adam. Niki dawuhe Kanjeng Nabi, hadise yo sahih. Soalnya kita mukhtalu ahadis niku dijumpukno sangka kitab-kitab sing wis masyhur, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Jami'us Shaghir dan lain sebagainya. Hadisnya pun dipilih ambek musannefi, didadekno kitab mukhtalu ahadis. Ya ibnu Adam, he anak turune Adam, ati manuta sapa sira utawa ta'ata sapa sira rabbaka ing pangeran sira tusamma mongko den arani sapa sira den arani akilan ing wong kang duweni akal wala taksyihi lan aja maksiat sapa sira ing Allah fatusamma mongko den arani sapa sira den arani jahilan ing wong kang bodho. Rawahu riwayataken ing hadal hadis sapa Abu Nuaimin Abu Nuaim an Abi Hurairah saking Abi Hurairah niku kula maknani dhisik ae baru diterangno. Jadi Kanjeng Nabi dawuh tenggene anak turune Adam. Kanjeng Nabi dawuh tenggene kula panjenengan sedaya. Sampeyan kabeh iki anak turune Nabi sih. Nggih. Kan kadang wingi-wingi kula ana viral ngaku-ngaku anak turune Nabi ngono. Masih aku ya anak turune Nabi Adam. Jadi anak turune Nabi Adam niku dipun dawuhi, ya ibnu Adam, ya anak turune Adam, atik robbaka niki sing dawuh Kanjeng Nabi. Dawuh nang ngene anak turune Adam utawa khususe umate. Ya anak turune Adam, atik robbaka, ta'ata dumateng ngersanipun Allah. Taat niku napa sih? Taat niku nggih amar ma'ruf nahi mungkar niku lho. Manut perintahe Allah, ngedoi larangane Gusti Allah. Iku jenengan ngamalno syariat. Jadi syariat itu isine manut perintahe Allah, ngedoi larangane Allah. Lah perkara sing abot nang syariat jenenge toreko. Jadi jenengan manut perintahe Allah, ngedoi larangane Allah, yaiku intine isine syariat. Jadi syariat itu intine ya nang manut perintahe Allah, ngedoi larangane Allah. Mantun syariat enten toreko, mantun toreko enten hakikat. Lah ngoten nggih. Lah toreko itu ngamalno sing abot nang syariat. Contone kaya tirakat, kaya dene poso, kaya dene mujahadah, kaya dene riyadhah, ngajar kesenengane nafsu niku toreko. Lah sebagian ulama niku ndamel majelis toreko ben luwe cepet, ibarat wong niku nek golek ilmu utawa nek menuju kepada Allah iku nek ana wadahe kan luwe cepet. Kaya dene wong ngaji nek nang pondok pesantren ambek ngaji los-losan sak nemune lak cepetan sing mondok nggih. Makane ulama niku ndamel majelis toreko, enten toreko Naksabandiyah, Syadiliyah dan lain sebagainya. Niku tujuane mendekatkan diri kepada Allah. Lah nang jerone sing diamalno perkara sing abot nang syariat. Jenengan nek melok toreko lak mesti wiritane wakeh ngoten nggih. Salat dalune nggih kathah ngoten. Tujuane nyiduk nang Gusti Allah. Soale toreko iku dalan mendekatkan diri kepada Allah. Engko pungkasane nek iso mencapai puncake, engko tutuk hakikat. Sing penting mboten angsal lepas antarane syariat torekot ambek hakikat. Syariat tok gak mungkin tutuk Gusti Allah. Torekot tok yo gak mungkin. Soalnya ditolak. Torekot nek gak gawe syariat ditolak. Dadi gak mungkin tutuk Gusti Allah. Nek sampean gelem nglakoni kabeh syariat yo dilakoni, sing abot nang syariat torekot yo dilakoni. Fa insyaallah mangke mencapai tujuane nggih niku hakikat. Inti sarine hakikat niku makrifat nang Gusti Allah. Dadi nek durung tutuk aja mandeg nglakoni syariat, tarekat, hakikat. Nek durung tutuk aja mandeg nglakoni perintah Allah. Aja mandeg ngedoi larangane Gusti Allah. Aja mandeg oleh tirakat yoan. Soalnya niku penting niku torekoh niku. Ojo mandeg oleh wiritan. Nek durung makrifat. Engko nek wis makrifat sakarepmu, tapi fa insyaallah nek sing wis tau makrifat itu kepingin makrifat maneh. Kepingin makrifat maneh, soalnya rasane luar biasa sanjange teng keterangan kitab-kitab ini. Tapi panjenengan sedaya niki pun tutuk ta dereng? Dereng.
Wis tahu ana sing wis tahu makrifat nang Gusti Allah. Nek durung aja mandeg, soalnya niku tujuane urip nang dunya. Lah teng mriki dawuhe Kanjeng Nabi untuk mencapai itu ati robaka carane manuta nang ngene pangeranmu. Nek gelem ngono tu sama akilan. Wong sing gelem manut perintahe Allah, ngedoi larangane Allah melalui jalan syariat atau rekod sehingga mencapai hakikat, mencapai makrifatullah. Ngoten niku wong sing manut nang Gusti Allah iku diarani tu sama akilan. Niku wong-wong sing duweni akal. Lho nggih nek wong gelem mikir temenan cerdas, wong iku gelem gunakno akale sing sae, mesti gelem. Maksudnya gelem nglakoni syariat, toreko, mantun ngoten mencapai hakikat sehingga makrifat nang Gusti Allah. Nek panjenengan durung tutuk kok wis mandeg, niki terusane dawuhe Kanjeng Nabi. Wala taksyihi fatusamma jahilan. Ojo maksiat. Maksiat itu kan berarti nulayani manut nang Gusti Allah nggih. Nek durung tutuk kok mandeg, fatusamma jahilan. Iku jenengan diarani wong sing bodho. Nek cara wong Jawa yo goblok kon durung tutuk wis mandeg. Wong gurung oleh bayaran nek wis mari wis gak nyambut gawe. Mantun nyambut gawe durung dibayar lho wis pedhot wisan. Lak bodho sih. Nek bahasane wong Jawa rada nemen niku wae goblok ngono modele. Iki digoblokno ya amen-amen. Umpama ngerti Kanjeng Nabi panjenengan iki wayahe manut nang Gusti Allah kok gak manut. Wayahe nek ana larangane dikongkon ngedoi malah dilakoni, malah maksiat. Bodho. Dadi ana wong maksiat ku sampean bodhono gak apa-apa. Pancen maksiat wong perintah Kanjeng Nabi niku ati manuta. Niku nek cara ayat Al-Qur'an niku munine kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Niku ayat pinten niku? Surat Ali Imran insyaallah. Duku ayate paling 31 paling. Dadi niku nggih dawuhe Kanjeng Nabi, maksudnya Gusti Allah ngutus Kanjeng Nabi. Niki lak dawuhe Kanjeng Nabi nek hadis niku. Nek hadis niku dawuhe Kanjeng Nabi, nek dawuhe sahabat jenenge asar. Nek dawuhipun Allah jenenge kalam Allah utawa firman Allah. Lah nang Al-Qur'an niku dawuhe Allah niku kul ngucap sapa sira Muhammad. Dadi Gusti Allah ngutus Kanjeng Nabi kandhanono wong-wong. Kul ngucap sapa sira in kuntum tuhibbunallaha, nek awakmu iku seneng ambek Gusti Allah, fattabi'uni, mongko manuta nang Gusti Allah. Nek mriki ati robaka manuta nang Gusti Allah iku bukti panjenengan cinta nang Gusti Allah. Manfaate napa nek gelem manut nang Gusti Allah? Manut nang Gusti Allah nggih niku wau gelem gawe syariat tarekat hakikat. Mboten kok mek tarekat tok, soalé enten jaman sakmangke niku syariat tok gak gelem nglakoni tarekat. Ana sing melok tarekat tapi syariate gak karuan. Bahkan durung paham hukum-hukum dasar itu dereng paham. Wis mentang-mentang wiritan ping ewon-ewonan. Wis nglakoni tarekat tapi syariate gak digawe. Niku kathah zaman sakmangke. Ana sing nglakoni syariat tapi gak gelem nglakoni sing abot nang syariat, gak gelem tarekat. Yo gak tutuk-tutuk. Iku diarani fatusam jahilan. Niku wong bodho. Nek panjenengan niku akilan wong sing duwe akal, kudune ya aja mandeg manuta. Syariat iku ya lakonono, tarekat iya, hakikat nggih. Sampai tutuk nang ditutuk sowan dumateng ngersanipun Allah sampai makrifatullah. Pokoke aja mandeg. Nek sampean mandeg bodho panjenengan. Tapi nek jenengan durung tutuk tapi tetep usaha ben tutuk niku pun sae. Dadi gurung sampai makrifat tibake wis kentekan umure awake dhewe. Kan nggih kathah nggih. Sing penting kan posisine matine iku jenengan ji usaha goleki kan. Mboten medhot kan jenengan niku tasih sae. Cek kebuku wong sing belajar, nek cara wong belajar kebuku wong sing cek berjalan menuju kepada Allah. Iku nek cara hadis Kanjeng Nabi niku man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Aman kok cek gelem usaha, mboten mandeg maksudnya mboten putus asa.
Apa maneh sampe metu teko Islam iku naudzubillah malah. Dadi jenengan durung tutuk ngrasa durung tutuk kok jek tetep berusaha. Kok kentekan waktu, umure wis entek wis mati. Iku sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Insyaallah swarga. Fa insyaallah. Apa maneh golek ilmu. Golek ilmu kan termasuk bagian itu. Fa insyaallah sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Wis pokoke gelem ati robbaka. Nek ayat Al-Qur'an kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Manfaate nek panjenengan manut dumateng ngersanipun Allah niku kan bukti panjenengan cinta dumateng ngersanipun Allah. Manfaate yuhibbukumullah siji dicintai ambek Gusti Allah. Nek wis dicintai Gusti Allah apa-apa dikekno. Wis sampean nek wis kadung dicintai lak napa-napa dikekno sih. Nah, sampean dhewe misale nek wis kadung cinta njaluk apa lak dikekno, bahkan sing gak ono diono-ono. Lah nggih sih. Nang Gusti Allah nggih ngoten. Jadi panjenengan nek wis oleh cintai Allah dengan pembuktianmu manut nang Allah, bukti cintamu sehingga panjenengan dicintai Allah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni sehingga ndadekno yuhibbukumullah. Angsal cintai Allah iku apa-apa dikekno. Salah satune bonuse wa yaghfir lakum dunubakum. Dosamu di ngapura. Manut perintah manut nang Gusti Allah niku lho. Bukti cintamu nang Gusti Allah iku ndadekno sebab oleh cintai Allah. Nek wis oleh cintai Allah hajatmu saake-ake dikekno ambek Gusti Allah. Wis dicintai Allah. Jadi fa insyaallah menjaluk apa ae keturutan. Nek wis oleh cintai Gusti Allah di samping iku sampean gathik njaluk dosamu di ngapura. Niku Al-Qur'an nggih. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum. Di ngapura dosamu. Karena napa? Wallahu ghafurun rahim. Karena Gusti Allah iku dat sing akeh ngapura, karena Gusti Allah iku dat sing akeh welase. Saking welase lho jenengan meskipun jenengan niku mboten lapo-lapo pokoke manut nang Gusti Allah, meskipun jenengan gak njaluk dikeki ya Gusti Allah. Meskipun jenengan niku tasih gak ada dosa kata di ngapura ambek Gusti Allah. Nek gelem manut dumateng Allah lan Rasule Allah. Atus dawuh Kanjeng Nabi ini nekesno ati robbaka. Nek gelem niku berarti jenengan wong cerdas, wong sing duweni akal, mboten wong sing bodho. Dadi jenengan manut, ojo mandeg nek durung tutuk. Wis sing rasa durung tutuk, ojo mandeg. Ojo wani-wani nyepelekno. Paling nek nyepelekno, kuwatirku ketika nyepelekno tibake waktune pas entek, umure pas entek. Iku asul khotimah kuliah. Boleh gak sida sahallallahu lahu thariqan ilal jannah. Boleh sahallallahu lahu thariqan ilan nar kuliah. Nek sampean mandeg iki lho, apa maneh nulayani Gusti Allah. Ya boleh gampang nang nerakane, mboten swargane sing gampang, tapi nerakane sing gampang. Walaupun ingkang kula muliaken niku tasih setunggal hadis untuk selanjutnya kersane Gus Syafiq mawon. Mangke menawi wonten pertanyaan monggo dipun tanggletaken. Saderengipun ditutup doa utawa mantun doa nek jek ana sing ditakokno sampean takokno nggih mboten napa-napa. Saking kawula mulai awal ngantos akhir menawi kathah khilafi kathah lubuti kula nyuwun agungipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.